Kemenangan Kecamatan Pekalipan dari juara umum Ning MTQ ke Seket Loro diumumkan pas penutupan MTQ Ning halaman gedung Seta Kota Cirebon Sabtu bengi. Penutupan kini dilaksanakan secara meriah bari dihadiri sejumlah unsur Forkopimda, bari ebunan masyarakat sing pengen weruh hasil MTQ Ning halaman gedung Seta Kota Cirebon. Sejenis juara umum, MTQ ke Seket Loro ngupai juara Ning peserta pawai ta'aruf sing diraih Kecamatan Kesambi, Kecamatan Harjamukti lan Kecamatan Lemah Wungkuk. Wakil Wali Kota Cirebon Eti Herawati ning sambutane ngapresiasi ning kabehane keterlibatan kafilah sing wis berjuang ning MTQ. MTQ kian digelar dadi sarana guleti lan wujudakan bibit unggul kanggo ngebaca lan ngamalakan Al-Qur'an. Juara umum kian memotivasi masyarakat lan kafilah Kecamatan Pekalipan kanggo terus ningkataken lan mempertahanakan prestasi. Sedurunge Kecamatan Kesambi wis dadi juara bertahan ning pelaksanaan MTQ tahun 2018 lan 2017 sing dikit. Wahyu Bisana, RCTV, Cirebon.